Niki Bobo, kulo kelingan jenengan ngendikan rumiyin tahun niki kan kata wonten bencana. Soalnya kan kata niki mitos nih, wonten badhe wonten guru-guru luwih ageng malih. Lah menurut tanggapane Bobo pripun niki? Tersuwun. Saderengipun kula matur kathah-kathah monggo para kadang-kadang kagung sumawana putri kadang werda kadang taruna para sepuh bini sepuh aji sepuh wilujeng kepanggihan kalian kula pun Arjuna ingkang kathah nyebat kula Mbah Arjo nggih jangpe kula Arjuna nggih kados ingkang sampun kula aturaken de ulan-ulan kepengker nggih para kadang Hinuwun sewu nggih jane kula niki lak mboten peramal. Kula niki mboten peramal. Namung kula nampi napa nggih? Napa wisik napa-napa nek wastani nggih. Monggo kersa anggenipun mastani. Kula niku peramal namung kula ngestokaken dawuh Gusti lumantar angin kula sinau gegilut kawruh sedulur sejati menika kula saged dipun paringi pangertosan makaten menika. Nggih, ulun-ulun kepengker kula sampun matur bilih iki mangke nek mboten lepat utaminipun prahara menika kedadosan ing tlatah tanah Jawi ingkang sisih kidul utamanipun kidul wetan kalih kidul kilen nek diwawas saking Tuban mriki nggih nah kula nggih serah dinggu mun roti ampak nggih terus pundi nggih ah ngaten menika kula nampung nampi mesto akan dawuh mawon dados kula niku senes peramal ngapunten kula menika namung seragi remen sinau ngleluri tinggalane para sepuh mliginipun tilarane para leluhur Jawi terus mbok pilih wonten leresipun anggen kula matur niku semata-mata mboten kok kula niku pinter mboten kula mboten diparingi dawuh nggih kula mboten saged nyarani nah les dene menika para kadang mliginipun warga SS umumipun sedaya para penghajat kepercayaan Jawi dateng pundi kemawon monggo
kita tansah ngegungaken anggen kita tansah rumaket dumateng Gusti ingkang Maha Suci. Amargi nggih namung piyambakipun ingkang saged nyelametaken manungsa. Amargi Gusti niku ingkang wenang murba, wenang masesa jagat sak isinipun. Wonten ing mriki niki kula matur. Niki nggih tasik wonten rentetanipun. Mane prakara menika tanda-tanda. Duginipun niku mendadak, Pak. Nggih. Dados mboten kados napa diwiwiti enten idep-idep boten tempo napa niku enten mendung dugi angin dugi. Nggih. Tapi prahara niki mboten murni prahara biasa. Prahara menika wonten gandeng cenenge kalih kahanan zaman. Kula sampun sering matur. Niki sampun wancine ngancik zaman adil. Sagete adil mergi para satrio-satrio tanah Jawa niki sampun medal saking kerangkeng sing dipingit sak monten suwene niki. Nggih. Mulane kaprahe tiang-tiang ingkang ngendika satrio piningit leresipun dipingit niku mboten kok dipingit deman dikerangkeng gampangnya dikunjoro, Pak. Satrio niku mboten namung jejer setunggal. Terus para jiwa-jiwa satrio ing tanah Jawa niku mangke timbul piyambak-piyambak sing waune mboten wantun ngomong. Mongko niku leres. Sakniki pun wayahe dewantun ngomong. Pun wayahe kudu gelem, kudu wani ngomong sing sak beneri. Nggih. Kalau mboten ngoten mungkin mboten timbul-timbul. Timbule satrio piningit, metune kok krangkeng, kok pakunjaran. Iki mawa Prabowo nggawa prahara. Nika nek teng napa nggih, nek teng dunia pewayangan, alam pewayangan pakliran apa timbule wahyu apa, satrio apa mesti mawi goro-goro. Lah niku lak sampun sering kula aturaken dek ulan-ulan kepengger. Nggih. Sak sampune goro-goro medal pamomi satrio utomo niku medal mungkin nek pun pamong satrio agung medal goro-goro sirep. Nek sampun pamongi medal mungkin satrio nih medal ketinggal. Benerane sak menika teng pundi mawon kathah ingkang sampun ngertos diparingi sumerep nggih warga-warga SS nggih wonten mboten namung setunggal kali kathah kula kok ngertos ngeten. Oh nggih. Kula kok ngertos gambar Semar. Oh nggih. Semar niku lak pamonge satrio agung pratandha arep miwiti jaman adil.
nek wis pamome satriya kuwi wis timbul iki engko satriya tanah Jawa wis uwal saka genggaman penjajah. Jadi satriya niku mboten mligi tiyang setunggal. Jiwa kasatria, jiwa kasatrian. Tanah Jawa, wong Jawa, satriya tanah Jawa iki mengke sing dadi lantaran nggawa zaman keadilan. Lah sing diarani adil iki mau ya ngono. Nek tuku ya mbayar, nek nyilih ya balekno. Nek dolan ya ndang mulih. Aja kok kaya wong iku tamu wis pirang-pirang tahun ini dolan ra mulih-mulih ape ngendhas ing di omah. Rumangsane apa? Para kadang-kadang kagung Sumapono Putri dateng pundi kemawon warga SS warga penghayat sedaya wonten napa kemawon mboten usah gugup mboten usah wedi nggih cekelan sing bapoh gandoan sing kuat kalih agemanipun piyambak-piyambak sedaya lak ngapun ngagem konsi piyambak-piyambak to monggo kita tansah nyaketaken dateng Gusti ingkang murbin gesang nggih menika leres dapopo nopo bobo niku angsal sasmito nopo wisik nggih. Nah nggih sasmito nopo wisik nek mastani ngoten niku. Tapi benten Mas, nek sasmito niku tasik prelambang. Nah, terus wonten tiga nggih. Sasmito kalih wisik niku benten tapi sami. Bentene wujud sasmito kali wisik samine mengku karep mengku werdi ingkang sami. Nek sasmito niku rupa perlambang tasik perlambang tapi nek wisik sampun dawuh swanten swara nggih lah ingkang kula tampi swanten para kadang-kadang ingkang satu kula tresnani kula nek nampi dawuh dienget-enget nggih nek dateng mriki dateng jonggo menginggil niku mboten perlu dindel nemen-nemen tapi nek sak ngandhapipun jonggo meripun dateng jojo ngantos lambung sak nginggilake sak nginggili lambung mriki biasane niki sing leres niki mawon warni kalih